Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wontenipun kula ing mriki kangge nepangaken diri. Saderengipun tepangaken nami kula Kesyanail Azahra. Kula setunggaling tiyang pelajar ingkang sekolah ing SMK Negeri 1 Wonosobo. Kula manggen ing Desa Selamerta. Teng SMA puniki kula mendhet jurusan Desain Komunikasi Visual utawi saged dipunsingkat DKV. Jurusan puniki nyinaoni bab desain tuladhanipun kados desain grafis, fotografi, videografi, ilustrasi, lan animasi. Hobi kula motret. Ing bidang keahlian puniki, kula gadah kalangkungan lebeting bidang fotografi. Kula saged ngasilaken ide unik lebet fotografi lan mangertosi aturan dasar lebet fotografi. Bilih wonten kalangkungan, tamtu wonten kekirangan. Nah, kekirangan kula lebeting bidang puniki kadang-kadang boten saged mangertosi pasinaon materi banten. Kadang-kadang kula ugi geset lan sisah ngatur wekdal kangge nyobi bab enggal utawi nyobi nyinaoni materi. Kula gadah nilai sae ingkang saged dipunpendhet saking diri kula piyambak. Midherek kula tansah usaha kangge dados tiyang ingkang boten gampil putus asa labet ngajengi kasisahan, lan kula tansah usaha kangge nglawan raos geset puniku. Semanten tepangaken saking kula, bilih wonten lepat tembung utawi pengucapan, kula nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.